apa kowe? Dalam sik to iki upone pirang-pirang ndek emang-emang gawe ngono sayang. Iya. Iki mau tugasnya sapa nyapu gak disaponi ayo. Nggih. Oke sayang. Ninggal gak terus tembangipun nggih. Pembukaan malam hari ini luar biasa. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sing jawab kuatah nggih. Apa meneh sing mirsani kuatah sanget. Pokoke sugeng dalu sugeng mirsani wayu manggala nggih. Mumpung iki ditimbali panjenenganipun Bapak Ibu kagungan kersa. Mami, papi. Mami, papi. Nah, buat di Arsya yang di hitam, pokoknya muka-muka dadi putra yang soleh. Amin. Putra yang pinter. Migunani tumrape wong tuane nggih. Nggih. Heeh, muga-muga dadi putra bejo donya akhirat. Amin ya Allah. Aku percaya rezekine mamah karo papae saya luah-luah nggih. Amin nggih. Adem ayem keluargane. Sing mirsani sedaya pinaringan slamet. Amin. Iki piye kok ngene iki? Malah terang-terang. Aja ngejak kancane ta, Mbak Maga. Tolong. Matur suwun, bose mie ayam nggih. Heeh, ndek wau saking wingking permintaane apa, sayang? Dari Mas Erik wonten tembang kangen. Nggih. Wonten selintutan. Nggih. Wonten Mbak Tan apa neh mau sijine? Oh, dari tuan rumah mintanya syahdu nggih. Nah, nggih janji. Niki wonten aja dipleroki. Niki saking Mas Handoko di Kalimantan. Iya, yang tadi kirim kaos ya, Dek. Yeah. Kaosnya sing tulisannya apa, Nas? Oh, Rayo, Dek. Apa-apa? Matur suwun sangat nggih Mas Handoko yang ada di jauh di sana. Semoga rezekinya berkah selalu. Katuran wonten tembang kangen dulu spesial dari Mas Erik Pondo. Mas Erik Pondo dan Pak Dikala. Semoga Mbak Atos iso. Lakukan yuk. Tembang kangen muga-muga udane iki lewat tok nggih, grimise lewat tok. Aja nganti ngejak kancane akeh, engko mesake iki sing mirsani udan-udanan. Ya Allah Gusti. Ya niki yo mlarat tenang. Rupiah tidak. Wis ora apa-apa, kerja sama luar biasa bareng RHS Sutek ya juga Munati Channel, enggak RHS. Enggak apa-apa. Oke, monggo. Enggak RHS, enggak yes. Saking bose mie ayam ninggal kak terus nanya sama diaturin nggih. Oke. Monggo tembang kan langsung mawon Mas, tak turung tak Mas. Wis sajan iki ra ketutupan to wisan, wis cetha. Heeh, monggo. Hey, ha, hey, hey. Ya sendale copot ya. Ndak marahi. Ana ora apa-apa.
kaos mau Mas Erik yang dari Gabus nggih. Heeh, ayo permintaan kuat sangat saking Mbok Semi ayam mau kan tinggal katresnan. Tinggal katresnan. Heeh, tinggal pembukaan sampun jebule digantos wonten gelo. Oh, gelo. Anjir. Gelo Mas langsung dikasih bersama Indah Kalula no. Nggih. Ah, ini juga spesial buat WML, WML yang sama rawuh nggih. Komplit nggih dulur-dulurku semua yang dari kawasan Kudus, Rembang, Jeporo, Demak, Pati Kota. Teko kabeh streaming. Oh. Iki lho Dik teko kabeh kok. Iso. Alhamdulillah. Rembang-rembangku juga sayang-sayangku sama Mang sama Emon di Kakak ya pokoknya semuanya komplit. Monggo katuran dulu Kang Mas, Mbak Idah Kalola nggih. Yuk. Gue sekarang apa dia nyanyi? Buat dina. Bes. Dia. Ngendikan unggulai bak abote kepengen ketemu ngajan nadoh tak parani. Oke. Mong nuruti karepik ati barang saiki ketemu kowe luman ninggalake aku kaya sinendalatiku loh tumetes nalasi yang panjene ora tresna boyo kondo sing prasaja aja kawe gelo ati aku ora bakal gendeli. Terima kasih.
bose mie ayam. Nggih, kelone sampun diaturi. Heeh, muga-muga ora dadi kelone ngati bose mie ayam. Heeh, pokoke nek Wahyu Manggala main daerah Pati Kota dan sekitarnya tetap hadir nggih, Bos nggih. Di awan mau jan arep njaluk lagu. Nang imane ora kumanan wektune nggih. Ayo lanjut dari tuan rumah niki ngersake wonten syahdu nggih. Katanya mau nyanyi sendiri dari pihak yang punya gawe semoga Mas Arya yang nyanyi ini siapa nggih? Nang endi mau Mas Arya iki manggone? Di. Endi lho, Cak? Endi lho, Cak? Oh, kaos merah. Sinten sing ngene karo niki nggih? Hei! Piye to? Kok saben ana wong nyanyi kok mbok ning kuburan sik leh, Rom. Kok iso tekan kuburan ya? Ayo. Endi? Aku iki. Iya wes ah. Bila kamu di sisiku, hati rasa ku yakin monggo mama juga papa rasa cinta tetapi hatiku monggo yang ke depan ya mama ya ojan hey yo asik bila kamu di sisiku.
iso bar ya mesti dibare to. Heeh. Ah sampun ya turi wonten Syahdu tenan. Kisah kang baru mangke. Ayo lanjut saja. Mas Ari nyuwun sewu kisinan pun digarap napa dereng? Halo durung to mesti sing ngisi-ngisini aku terus. Lah iya aku karo aku ijian ngisi-ngisini terus. Maksudnya mau saking Sumatera apa Kalimantan, Mas? Kalimantan Sunan sing ngirim kaos apa? Oh, Raya Dek. Banter lantos nos. Aku wareken sego goreng yo ngene iki. Ya wis, wis terusno ya. Kan permintaannya ada dua. Wis terusno karo kisinan-kisinane gembiliane napa? Heeh, sok wae ya, Mas. Manut nggih, manut jaluke manut mengko Mbak Ida kawula sing nyekar nggih. Ya. Semangga Kang Mas wonten racun cinta. Kok loro? Iya. Nggih, mengken nggih Pak nggih, pokoke sesabar nggih jan nek sabar dipleroki. Nek sabar jangan mesti kula anturi nek mboten sate. Heh, wong tuwa mbok anturi. Saru, Dik, dikasih aturi. Oh iya. Kudu ngantor aja. Mas, aku nek ngene. Monggo yuk. Yo wes tak ikwe bae. Bunda tak istirahat. Ha!
kawet mau apaan kok durung ngono kentik-kentik ya. Nek ngono hadap depan kabeh ya. Siap gerak. Sing iki sing mburi iki 3 langkah ke depan gerak jalan. Nah, hup sik. Langkah tegak maju. Jalan. Ngarepe semangat Pak Rom. Ya gage. Urip ya penak ngene gari milih kok iso arep. Kok gari milih milih apa, Rom? Maksudnya milih meregawene sayang. Yo. Kita sudah parah. Hadap kanan gerak. Bu ketua. Halo, aman. Siji. Angkat ya, Bek. Loro. Telu. Pungkasane tak terima lelakonku. Awas. Najan peres roneng hati. Miring, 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 miring. Jauh di sana Kalimantan punya thank you matur suwun sangat pokoknya rezekinya berkah selalu. Amin ya Allah. Lagi main ngumbang ngumbang kok nyanyi ya Wegi kok iso. Lho sing nyanyi mang sapa? Ya lanjut permintaannya ada santri pekok ya. Santri nek muni mang gak santri pekok. Apa? Mbak santri goblok lah aku gak bingung ngaron iki lho wonge. Lah wong witenan piye sing njaluk iki ya wis ngerti kabeh yen anane lek dhek manggo lek iki ya. Nguri lho, nguri wae. Ora apa-apa, saiki yo. Iki kok alus-alusan to durung ana senan cak blas yuk bersama ya. Mbak. Mei Saroh. Gak. Saake kebanjiran sitik mau ndek. Ora ya, Dek. Rene sayangku. santri pekok. Iya kak. Kue kok tanganmu gosong kabeh apa bar kontok kekerasan rumah tangga kue? Oh. Jujur. Apa pengen ngene-ngene keblablasan? Kakean. Rene tau maju ya. Monggo kan mas kalau santri pekok mas Ari. Lah iya mulanya alon-alon ngerasa banter-banter. Hei! Banter wedus. Yo. Susuku, buat apa? Susuku, susu rasa. Tak ada gunanya. Iya toh. Buat apa? Susah, buat apa? Susah, susah itu tak ada gunanya. Menjo, Denjo, Deno, santri lulusan pondok. Rasa dewe toh. Perawan, turun kau ketemu. Tak lewat.
dolan aku bila durung bar ya. Matur suwun nggih, ndak kami nyet tembangipun sampun diaturi wonten santri. Peko, santri goblok wonten. Di sana kita gaget toh. Sambil dipersiapkan lagunya apa Mbak Ija Kalola? Ben apa niki? Nage janji, iya nage janji Mas. Ijol, ya Allah Gusti. Tak kira dalem. Menteri keuangan. Bojo loro. Oh ala bojo loro sing lagune Abang Biru Lampu Nembatak. Ben ya. Apa? Apa pake? Ya, mangga. Mbak, aten tanduk mana ya ninggal janji? Eh nage janji maksudnya ya. Dalem. Nggih, mangen bakto niki nggih Pak nggih. Pokoke sesuai antrian nggih. Sumangga Kang Mas. Nagih janji Mas, senengane ngono kuwi to. Randang gek ndang dipenyet komputermu nek tak dol lho. Lho. Yang dari Sutoko. Mana Mbak Ton? Nek kono. Aku urip atuh nasib pon
pun dinyek wawan tenang ya janji ya. Saking stoko yang ada di belakang yang sedang mimik ya. Mimik kopi. Iya, tadi lagunya apa saja kan? Ojo di pleroi. Ojo di pleroi. Saking sido, manut. Oh, oke. Selintutan. Oke, ya wes. Ojo di pleroi sik ya mas ya. Iki mau saka bapak sing ijel iki mau nggih. Ijel Mbak Meta. Ijel ya sabar ya. Ayo Meta kan Yang di bawah oke mboten nggih. Masih oke yang di bawah. Lho penangkal hujannya wis ono. Dede. Ayo anak-anaknya disawer nggih pingin tak 1.700.000 nang kene kudune luwe oke nggih. Ayo monggo. Aja diplerok iki Kang Mas. Jus bareng indah kalau lah. Duh. Nah. Aku tukang mencicili wong kok. Ya. Oke apa ora sing ngisor Mas? Aja diplerok ya. Bonus dan bonus ya.